Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi ning channelku Basuki Robet lur. Piye kabare lur? Muga-muga tansah pinaring kesehatan bagas waras ayam tentrem. Amin ya rabbal alamin. Iki hari ini udah beberapa hari infokan nih wangine ngosos. Wah, kowe nyang awak loro kabeh kuademen. Loh, tak dudui wangine. Wah, ngasih dom tiung-untung. Angine gede lur. Jen wangine ngasih lala adem. Awan barang adem. Saiki aku kademen. Lho. Angine. Ketika dawa iki aku posisi ning aku mambing ceritane turu ning dhuwur ning kene. Setengah telu medun aku kuademen. Kademen aku setengah telu esuk kuwi medun aku. Wah, habis tenan. Ini cuacane jan pol-polan lho. Sore ini wis pirang-pirang dina iki wis seminggu aku njul nek musimnya bediding wangine gede dadi nek obong-obong sing do hati-hati obong-obonge ngobong barang-barang. Nah, obong-obong ning kene iki tak tunggoni ngasih mati gendine. Ngono. Kita masuk ke dalam seperti biasa urung apa tapi wis gebyok wis kepasang biang karo Mbah Mati. Nah, ini sing sebelah kene ana petenge. Arep tak iki gebyoke kepasang. Ini nek nggo ruangan. Nggon padangan ngene iki lho. Sebelah kono, sebelah etan saka joboke. Soalnya aku nang jobo iki ademen asline. Di luar ini dingin sekali. Ini tak cucian aku. Wah, anginnya guys. Iyuh talah. Ambil kalau mentiung-mentiung. Iki seko esuk ngasih tekan esuk meneh ngene iki angine. Wih, aduh duh. Wah, adem iki. Aku rawane adus. Adus wis dina pisan. Lah kepiye? Adem tenan. Progres rumah sementara itu dulu lur, belum ada ini nih. Di dodol sik aku pirang-pirang dina ora dodol mergo awakku lara kabeh. Awake lara. Iki pitik wae. Yahene wis mlebu lho pitik lho, biasane urung mlebu. Nih. Pitik yahene wis mlebu. Biasane iki urung enek sing mlebu. Nek urung adan kae urung do mlebu. Lah iki wis tak tutupe. Iki anake wis melu munggah. Wis ndak metu neh. Waya wis do gaplek. Iki urung dipedholi mbuh. Ngene. Nah. Angin suara angin. Nah, aku dingi tuku bibit azula ceritane tuku bibit azula iki ning online to. Lagi sementara lagi tak gawe ngene iki lur, lagi tak tukoke POC. Iki wis kebak meneh lur. Iki nggo pakan ternak lur. Pakan ternak. Temko iki engko dadi akeh. Dadi akeh nganggo pakan ternak, aku sak arep ngingu pitik. Ngono, guys. Sementara
tak cuci kabeh. Nah iki tak diwiringi Mbak Mardi ini garat to ganti iki mana kan blabak iki mana cendela terus diganti iki karo Mbah Mardi dadi ngono kuwi terus tak cuci ngono rampung adem lur matahari ini tenggelam angin lho tak dudui angin cuacanya ekstrim tenan wah masih ngono iyalah kaya neng pantai wah tenan wah wajane ngosas dorawane neng jopo iki adem aku iki mulai dina Rebo apa ya Rebo Kamis Jumat iki 3 dina jarku secara dodol tapi karo bojoku Senin sisan wae nek ora penak awake ya wis tak dadine Senin sisan apa jenenge wawak loro kabeh rentek lho rasane loro ning ora mumet ora piye-piye ini loro nyawak terus diingi iki tak ngeroki gila gosong kabeh iku nggon sing rada tak ngeroki gosong kabeh kae terus ngombe tolak angin terus aku digaeke cenceman pon-pon karo bojoku alhamdulillah kacek saiki mendingan iki tapi aku kok dodole Senin sisan wae karena sesuk rong ngewangi bojoku sik COD tetep aku walaupun awak loro ya COD tipis-tipis ngono kuwi wah wangi iki iya ki anakku yo melu panas musim jan wangine gede tenan iki dadi bahaya ya nek dobong-obong udah ditunggoni neng alas iki nek sore aja dobong-obong aja ditinggal bahaya yang ini gede kok merentek neng omah cedak-cedak omahku merentek malah bahaya waduh galulur wangine ngosas-ngosasan cuacane jan ekstrim kan medeni iki lawang do inepan kabeh kok inepan kabeh saking ya adem tenan pol ademe Gunamu ngene ora, nek gunamu ngene desa nek sing ning kutha-kutha Jakarta ngono kuwi mungkin ora iki. Nek ning kene halalah mrekekel kowe adus yaene wani ora banyu anget. Banyu ki iso mak cles kaya kulkas e, banyu kulkas e. Iya talah ngono. Ngono ceritane hari ini ceritane akhir-akhir ini neng kampung wah golek sang kulor ngomahe lah liar tak pakoni sesuk tak pakoni sesuk alhamdulillah dan maghrib angin ya ngosos neng jero omah ya wis ya lur wis maghrib santen maghrib sampai jumpa ngono infone wangine ngosos hati-hati jaga kesehatan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.